Siji acara didhisiki si bayi midheki jenang kang diurut teka sing tuwa nganti sing muda. Jenang iki nggambaraken kehidupan si bayi sing akan dihadapi. Rangkaian selanjutnya yaitu acara tumpengan. Tumpengan iki ndungani semoga si bayi umur panjang, sejahtera, subur lan mandiri. Amin. Monggo apa arti? Kaping telu ana rangkaian nuntun si anak munggahi tangga teko tebu. Rangkaian iki bertujuan supaya si anak duweni jiwa kesatria kaya Arjuna. Kaping papat ana acara nuntun si bayi mlebu njero kurungan. Kurungane dihiasi kertas warna-warni. Kurungan iki nggambarake berbagai macam pekerjaan sing akan dihadapi si anak. Selanjutnya si anak akan milih barang sing disediakaken ing jero kurungan. Barang sing kepilih akan nggambarake hobi sing disenengi si anak ing masa depan. Prosesi selanjutnya yaiku nebar beras sing dicampur karo kunir lan koin nang tamu undangan. Prosesi iki dilaksanakan oleh si bapak dari si anak. Ampun. Nah, prosesi iki nggambarake supaya si anak yen gede dadi dermawan. Rangkaian terakhir dari prosesi tedasin dilakukan dengan membasuh kaki dari si anak. Pembasuhan kaki ini dilakukan oleh si mbah dari si anak tersebut. Sekian dari kami, wassalam.